Lokodono. Dari Sudalu, kami masyarakat Lokodono, saya kemauan. Dari Pitopangan, lagi pulau, lagi Ranger. Saking Pulau saking Kediri. Telatah Kediri Kota Tahu. Kota Tahu. Wah, kok dibayang apa? Anak kula Angel iki nang omah sambene yo bakul tahu. Oh ya tahumu yo ketok mus. Yo mesti. Iya. Terus karo Mia Priani. Dalam. Wah, rumahnya dari mana? Blitar, Mas. Blitar, asli Blitar. Ya, mau di sejarah kayak gini ya, Bro? Iya, Intan. Sapa di sana sapa? Keluarga besar sapa? B Amin. Apa? B Amin. Bi Amin. Oh iya. B Anan. Bi Anan. Daleme ya nomor domene. Nomor desa. Ngendi? Supreng loh. Kalau dulure ngelari berarti awakmu ora tau njang senanjang loh. Iya, enggak apa-apa. Pak? Ya, niki saking Tulungagung nama lengkap siapa tahu? Nama lengkap Ardia Diwa Probowati. Asli Tulungagung. Ya, diaturake ya, Dok. Tembang pambuka campur sari iki dadi srana panglipuring penggalih para kang padha rawuh. Monggo, datose Mas. Ya.
Ya, iki mau kembang kambing kondo miwiti anggone awake dhewe ngaturake taos selipur dados ana daganging penggalih para ingkang sami rawuh. Ya. Sadurunge Mas Gantes karo Gandul Datu munggah pentas unditan-unditan diwaca dhisik ya, Nok. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang nggih. Sugeng dalu kula Bapak Suparli. Pojok lapangan kula nyuwun gending dadi ati. Gending menika buat bolo-bolo pramusaji kaliyan ibu-ibu wonten kawon kangge jampi sayang nggih. Matur sembah nuwun napa rek dina ngarep arpa dulure tamune do teko lek para kanca pawon iki sajake ora kompak yo mesti bakal dadi semrawut yo Nduk. Dadi pahlawan tanpa tanda jasa iki para jumladi mulai niku diaturake dadi ati pundutane Bapak Supati kagem bolo-bolo pramusaji sing mapan wonten ing pawon lan ibu-ibu. Kira pamun meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, aku njaluk gede sambel kemangi, kutha Blitar.